Ung asli ungnya. Ung asli ung. Ngentasi jagung, memet jagung ngentasi jagung. Kowe mau nonton arek. Memang. Kowe nonton. Bola mah. Aku roh kok. Kok mau rungu mateng kok ngene. No. Kurang kuwi. Ah, bola. Kuwi. Bawa web ini apa? Engko tak tambah nih. Oh, aku WA. Emak. Mau saya WA aku. Iya iya. Mulai ya aku. Tak mulai sik ya. Nyapa nang kene? Warung mulai aku wis rampung wis bar mangan kok. Ada Oh. Kowe Tangkap. Tangkap. Mas. Mas. Asma. gitu ya. Es yo gari pesen kok. Es banyu putih apa es apa? Es ciu. Masih men gua. Es ciu apa es banyu putih? Banyu putih. Apa? Pak PDS. Uwe, engko sik uwe gonya uwe. Nya, Pak PDS. Dima kowe gawe sak lembar kok. Apa? Nya, Ulangnya. ya. Kayak Ngentasi yo udah ngentasi aku ya arek ora boleh. Ini BE. Ngopo njeluk uwe? Aduh, ngene. Yo wis dah mangan sik kono. Ker, Emas ngedang apa? dari Jaluk uwe engko sik oh, Bos.
Esok-esok wis njaluk duit ta, Bos? Oh, apa itu? Awang. Masa wis awan nggih? Jam piro nggih? Nang was Oh, jam 12. Kok jam 10 kok. Lagi jam 10 kok. Kowe leh nilai jam ngendi, Mas? Jame mati paling. Panas sih ngene. Ngomong aja. Panas. Weh, enak ngomong. Iya, kowe kono. Mama gue. Melu bose ora entuk apa, Bos? Oh, nggak bos. Kok Kowe apa anak buahe? mak? Sing bose sapa iki? Weh. Aku dadi bos. Bos iki kesingkatan nih. Bos bohong. Bos iki bos kok. Ya ora. Bos iki bekas orang sinting. Ora bohong. Katamu anyar di. Sengeki sapa iki? Oh, enggak. Oh, gak anyar. Ilmu mas. Ilmu. Mas. Udah sih. Kan gak sih. Apa weh? Ya wi, lek timule. Kayak iwak pitera. Heeh. Masih mas. Awal oh. Gak tahu. Kayak ada tahu. Anaknya apa? Bebe. Gak. Mau iki. Mau iki. Kalau neng kulon akeh tempe. Oke. Tumpaku. Asu. Kalau akeh tempe ka tau iki. Oke. Oke. Tahu. Tahu. Oke gembus. Iki nglindur ra tau dodol tempe saiki kok. Lah dodol tempe dadi kibul kok, Di. Mangan 5 bayare mung 1 kok. Remuk. Remuk bakule. Oh, ini oh. Piye anyar e galone. Baik. Sithik-sithik enak mendem kok. Tipis-tipis ae. Enak. Kowe grupoke kok ning kono. Memang jare arep manggon kono kae, gak sida. Nah, Kowe kan pune gak sida mau. milo boleh. Ya. Mas. Iya, mas. Inci pisik ora ngasen ora. Oh, lah. Wis kok. Ya iya. Kayak ya. Ya mau ora. Sini asine ora moto. Iki sithik. Enggak, Suntak kabeh wis. Apa wi uyah wi? enak. Enak asin-asin. Nak asin ki ku njaluk kawin ki. Ya. Piyen? Ayam enak kue. Nek kowe tempe kulon mau di. Adi. Tempe. Kulon. Apa lu hai. Oke, tempene arek rene ti. Memang nah, Piye? ini enggak ya. Kalau ini Batok rong rampung aja njaluk duit.
Pak UU. Gak entuk tuku rokok. Awes UU. Endi? Oh UU ne. Ya tuku neh rokok di Sumet tak. Sana. Aku kemarin jam bukan. Wah, Mbak. Seger. Mantap. Jalan di. Pak Uyan. Ngene karo ngene. Mantap. Karo ngene di, iso ngene ra? Ora kodak ngene, isone ngene. Nah, yuk. Kowe isone ngene ya. Lah, betul. Mantap. Kita. Istilah sing liyane paling ngerti. Jatuh. Biasanya karo duren kok. Jatuh. Pempeknya. Entek ya jikuk neh no. Ayo wis. Gek topi, Sung. Hah? Kuwi gek topi sik. Tekok kene, dibalik gek topi. Apa itu? Topi saya bundar. Nah. Nah. Haji. Lah, hajingan. Di ngono iki karo klamben ora dimasuk ya. Lah yo, tek gawakne klambi ra tau dinggo ya ana. Alah, kowe iki ambek kowe. Lah ke sak paket pirang-pirang. Jadi, kasmu kae nanti kae. Lah yo. Masakne YouTube lho di. Yo isin masuk ora klamben. Piye mulai jiko klambi sik piye? Ah. Mah Anggo TikTok. Sungadi. nak opo entek. Enak. Enak yo karo bose kuwi ya. Jiko dhewe no. Masa aku kan jikoke Wes, wis. aku Dan kok yo karo duit to. Lah yo. Jikokne siji kono neh Mas nak. Longgar Mas. Wis. Wis kok. Dan kok karo duit yo kan. Enak dia toh mulai ya. Ini ya. Pasti entek pasti. Pasti. Kowe malah pamane mbak sing gelas ora apa. Aku bisa kan. Yo ora tak pek gelas e. Betul kan? Aku juga susah. Saiki lho. Saiki sing Kuwi kayak sing abang sing abang 05 ketok. ngene iki aku bae apa ya. Kuwi 08 mungkin. Neh, Bos. Ane mau neh. Apa? Kerupuk are. Pak. Tapi ya wis di Dewi ae. Apa? Kok kerupuk sing kok kae kok. Buka yo wis. Mau dewe ae. Aku gak ora buka kok kuwi Mas mbok pangane nggonku kok kuwi Mas kok. Nek lah ijo gitu kok kemo yo wis. Nang tinggal ae. emang bapak. Ini melu bapak ini. Lapor ke karo tanggane lho. Oh. Melu bapak. Apa ngene enggak. Dudung to kan damai kok. Duduk ngedam. Bapak Sungadi. Wes makan mak. Neh ora? Wis. Udah mulai nak wis.
Aku ne WO. Ngapa rene karo jaluk duit tok iki? Aku si meme. Wes, ya Allah. Kok ngerti mau anune? Matine. Oh, alah. Tekan bensin go. Aku mau. Mantuk. Ndak mantuk. Aku ya wah. Apa wah? Aku si meme aku ini. Kowe. Iya ta meme. Engko tak rono. Ya. Oh, iya apa? Piye? Gak sida wek. Yang Pak Pak weh. Bayar. Ya Iya. Pira Mas? Baksone pira Mas? Pesek ri. Oh. Tak orang ngomong ae. Pesek ri. Tak benekne pit sik ri. Ke lho kaki benekne pit. Iyo, aduh. Waduh, ketatap iki bos, aku ketatap iki bos. Bos kowe. Ya dalah bos kentung. Iya Pak Yai kok. Ngendi rene Pak Kiai? Main nang komeng. Lah kowe ra kabar. Enek Pak Kiai ra omong-omong. Aku iki ngono ya, Pi. Nang gone sapa? Pi. Aku Pi. Pi sapa? Ayo. Oh, ngetip. Ngetipe Pak Kiai ya. Baba. Iya, Tunggu. Pak, ya, Cok, Bang.